Madang bola wayahe madang. Wetenge wis krasa luwih iki bola. Kemprowo njaluk diisi. Iki menune menu seadanya bola. Lele goreng bola. Sambel pecel lele, sambel tomat. Iki tempe kering. Wah, tempe kering gawe anu nyamenire luar biasa. Luar biasa nampul mroso tenan bola. Iki oseng kangkung. Nah, iki oseng kangkung senengane anak lanang asline iki. Iki kok Pak Kumis dijukuke ana oseng kangkunge barang iki. Timun, lalape timun oke bola. Habek sih bola. Cicip sih bola. Sambel ta. Sambel. Bismillahirrahmanirrahim. Habek bola, habek. Mantap. Pedasnya luar biasa. Mantap saudara. Sing kangkunge bola. Habek maning bola habek. Ini naik bola. Wah, gandos.